Islaman Muslimin selamat dan masyarakat data salah pada jayanya. Wong wilahing sekarang pun langgeng. Roh Kudus Roh Kula. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah nawaitu sujud sahwi minal Islam. Mbah Langgeng badhe mbabaraken kitab Ushul. Tegese kitab usul iku wong Jawa iku nglakoni mati sejroning urip. Tegese mati sejroning urip apa? Yaiku tapa lelakon. Lelakon kanggo sapa? Kanggo uripe dhewe. Amarga wong Jawa kuwi lakon, mulane wong Jawa iso maca kitab tanpa nulis. Karena wong Jawa iku amarga lakone ora nganggo guru. Amarga apa? Menungso iku kudu ngerti ngelmuning lakuning uripe dhewe. Lah ning kono njabaraken Sasmita Iman Tauhid. Sasmita Iman Tauhid iku kitab usul. Tegese usul apa? Kudu ngerti sejatine. Lah ning kono ana kalimat makdum sarpin. Makdum sarpin nom tanpa tan kena bisa sedatan paran kang dumadi kabeh. Lah amarga apa? Lah ning kono iku sahabate awakmu sing kudu dirawati dirumati amarga apa? Sahabatmu papat iku ya malaikat Jibril, Ijrail, Israfil, Mikail. Lah iku kudu ketemu. Mulane disebut papat kelima pancer. Sedulur tua, sedulur enom. Lah kadang ingsun sing wis wujud lan sing mujudaken disebut makdum sarpin bebayangan enom tanpa tuwa tan kena bisa sedatan paran. Lah iki lakune sempurnane wong Jawa kudu ngerti, kudu weruh. Ora asal-asalan. Disebut kitab usul karena ngusulaken lakune dhewe, uripe dhewe, jasmanine dhewe marang roh kolbu atau disebut roh idofi, roh ilafi, rahmani, rahman, lan roh kudusi, lan roh robani, roh jasmani. Iku nyempurnakan laku, iki amung bebedar kanggo kepeling nek memang karep padha niat arah ngono, ya temoni iki menungsone. Betara Langgeng. Raden Temungkirang maksude ngono, iki tak kei weruh. Lah iku nyempurnakaken wetone dirawati, diumati, dislameti atau ditoponi. Sejatine ngono. Wong padha pinter-pinteran iku wong ora ngerti. Lah wong kan wis duwe tuntunan, wis duwe ajaran. Lah kon kaya ikine wong Arab ya ora iso. Wong Jawa kudu nggawa tuntunane Jawa, suku bangsa, negara Indonesia. Lah kon ngetutaken karo ikine Arab ya ora iso, ora dadi. Lho wong kadang-kadang delingaken ya angel. Tinggi pengetahuan angel. Iki kitab usul. Mulane ning kono basane kan wis genah. Sasmita Iman Tauhid. Sasmita apa? Ya kudu ngerteni marang ketohadane diri, cara kalimate ngono. Nek wong Jawa kudu ngerteni jiwa ragane, kolbune, segala suatune. Bukan ngene iki garep minyak ora iki ora, tapi kebangetan. Ana wong lelaku ya disiksa, ana wong bener ya dielek-elek. Wong iki piye ya digorohi gelem terus. Lah sing goroh nek kata-kata mutiara seneng, kata-kata manis seneng, percaya. Walaupun dibodohi ya sing penting ikhlas, kan lucu.
Kadang ngelingaken nyetaken wis ora perlu ngono-ngono lan ning kono lah disebut kaji ya kudu ngerteni dudu kaji sing munggah kaya ngono tapi munggah marang lakune uripe dhewe iku kaji menuju angka 1 kaya dene terjelasaken puncak 29 terjawab segi puncak 29 lah sing ning dhuwur sapa sing tekan puncak misalkan contone si A berarti ya si A sing nang kono karena 30 genepe sing ngadeg nang kono sapa iku sejatine ngono nuwun sewu cuma wong ora paham iku opeling dadi sadar oh iya nang puncak iki 29 dihitung 29 genepe sapa sing tekan dhuwur sapa misalkan contoh awakku nang dhuwur puncak 29 tekan nang dhuwur genep 30 sapa iya langgeng iki bukan sesat lan iki logika bahasane bahasa logika atau bahasane kalimat ilmiah jadi sifat nyata nek ora nyata ya goro lah iku lah setelah nang 30 lah jadi genepe dhewe sing kudu ngerteni sifat 20 iya sing 13 sing 17 go iki lakune nang alam syariat lah sing 3 kuwi kanggo sapa kanggo uripe dhewe sing ora kebabar nek belajar ya kebabar ngono nuwun sewu iki Mbah Langgeng netepaken kitab usul ana nang di kitab usul langka digoleki nang ndi ya langka kejaba wong sing mlaku iman tauhid ma'rifat Islam sasmita iman tauhid ngerti iku terlaku apa syahadat lah syahadat iku apa syahadat macam-macam ana syahadat Hindu ana syahadat Buddha ana syahadat Kristen ana syahadat Islam iman ana syahadat kepercayaan kita tidakna dan syahadat siji yo wis genah sing endi urung genah kabeh lan sing kaya aku ngomong anu genah kabeh syahadat asal usul kang ndi arep mengendi kudu ngerti karena syahadat sing sejati langka sing wong weruh nek syahadat sing ditulis kanggo umum weruh berarti kalau tidak ada Tuhan selain Allah berarti kan iya domongna berarti ngilangkan siji ana siji nah sebenarnya sapa sing siji kanggo lakune sing siji kanggo nang masyarakat umume elena iki nggunakaken kitab usul iku apa ya maneges iki nang kono kudu ngerti sekabehane kitab apa buka iki Mbah Langgeng wani buka siji disebut kitab Jabar Nur loro kitab Kolojati zaman semono Kolojati kayak cara bahasa sing diomongna Sunan Kalijogo wong Jawa iku kitab Rahman Rahim kitab Nur Alif lan medun disebut kitab Asmara Kondi, kitab Sitin. Lah sing dienggo nang menungso rata umume sing diwuri kitab Zabur, Taurat, Injil, Al-Qur'an. 5 limane sempurnakan kanggo laku. Iki lho tak tegesaken. Dadi nek urung ngerti ngomong lafaz. Lafaz iku kaya apa ya kudu digeleki nek memang karep belajar menuju kepada hidup. Saya mau tidak membahas ini tuh karena wong wis pinter-pinter. Anak ateis ya ora percaya iki, ana iki ya percaya angel karena apa urung nyampe ketemu nek wis ketemu baru bisa ngomong. Urung ketemu ya ngomongnya goro kabeh. Wong digoro iki seneng, mbok dilomboni seneng. Angel. Diomong angel karena orang masalah angel menungsane sakit kurus gede disebut maha besar maha agung besar kuruwe orang besar marang lakune ngono bener apa ora cukup semono wae nawa itu sujud syafi minal Islam minal iman minal tekad